Pakde Durmagati. Antaséna. Mumpung iki dulung Patya gegel, kowe mundul. Mundur piye? Mundur ora njaluk negala Ngastina. Nek kowe pengen negala tak bedahke, tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih, Cah Bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dhewe emoh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pakde. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti ora aku sapa? Pakde Durmagati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah dadamu. Yo, tibakno. Hat! Bajigol apa-apa. Edan. Modal! Modal! Ayo, nggawa gaman. Oke, tunggu sini. Baca sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkol ra kowe. Wah. Widian gak apa-apa. Baca bendho sirahmu Diwana. Wah. Widian. Glaji ndasmu. Tibakno. Asem lah apa-apa. Antaséna? Oh. Aku wong tuamu. Aku pakdemu. Ning nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi soal wani kalau pakdemu sing tak nggo gamane apa? Kowe cengan menang kalau pakdemu bumi langit tanggep. Bah. Ayo le, kerayak le, kerayak le. Ayo aja maju siji-siji. Kerayak ngger Antaséna.